Iki lek tahun yo, rumah modern. Ukurane 6,5 kali 12, hargae 500 juta. Nang mriku mae. Ready dari Pinanto. Pasti stok unit terbatas. Langsung ya, tarifnya nang omah yo. Nah sebelah kiri kene iki ono pagar taneme, ambek ono roster iki weteng ngene yo. Ambek ono lampu niku. Nek bengi murup yo. Moncot ning ndukur. Ning sore ditambahi keramik ngene ben nambah kesan ya estetik yo. Nah kene iki soalnya free pagar sadingan. Iki iso dibuka sebelah kene tok, dibuka full ya iso lho. Iki cerung model kotak-kotak ngene iki tutupan ngene yo. Ben nambah kesan estetik yo dadi gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah sebelah kanan kene iki nggon arah karpote sing pasti wis full keramikan kaya ngene yo. Keren nih kalali ready kari nguntir tok. Kare kaya sepeda atau mobil yo. Nah, nang ndukur iki wis oleh kanopi sisan. Lho. Bentuk masa depan omahe ono keramike ket iso sampe ndukur. Dadi no, gak polosan ngono yo. Nah, saiki langsung lanjut nang sebelah kiri kene iki. Iki nggone halaman depan omahe wis keramikan sisan iki iso digenggon rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif, golek HP yo. Ndukure ono drop ceiling-e. Dadine gak polosan ngono yo. Oh, enak iki. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, saya masih ngusen rek kayu ben kesan estetik yo. Pintune kok tarung. Pokoke wong gak tarung golek HP yo lho. Kagangan pintune gawedhe ngene yo. Nah, iki langsung lanjut mlebu nang kene. Iki nang gone area ruang tamune. Ndukure dawa kur ngono lho. Wis PVC-an ngono, wis drop ceiling-an sisan lho. Apik ngono yo. Nah, iki nang kene iki ana jendelae. Sing iso ditutup ben sirkulasi udara. Malah metu ben lancar. Omah iki ketokane eling 2 lantai yo, tapi omah iki 1 lantai. Ngono pen tambahi maneh eling ning jarinan ngono yo. Yo iso, engko pen atur dhewe iki opo nek pen tuku yo. Saiki langsung menggo masuk sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Ono jendela sing langsung menghadap nang gone area karpote. Ndukure plafone PVC-an, dadine wapi ngono yo. Pintune ya settingan ngene ben menghemat tempat ngono ben jak ngenteng-ngenteng nggon ngono ya. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki engko iso pen genggone meja makan utawa kulkas nang kene yo. Sejepane ready. Iki ono nang kene iki ono mini bare. Iki ono dapure. Panggone kompor nang kene yo. Iki dikae keramik ngene cek gampang dibersihne. Luwe apik maneh pen kayak kitchen set, tapi pen pasang dhewe dolung free soalnya. Wes level ready kari nguntir tok. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar tidure. Wis koyo ngene iki, modele padha ndukure yo wis PVC sisan yo. Nah, saiki langsung lanjut. Mrene, menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis keramikan separo. Wis sene nggih congkok, trek ganti sikin. Pada sabun ready, odol, ginue ya ready lho. Saya langsung ya tak critani nang kene, nang dapur kene Mas, padha Mas. Iki mangko omane regane 500 juta ukurane 6,5 kali 12. Untuk 10 lokasi, bahane wis hemat gang kayo. Wis ngono kasih, bleng Mas. Dol Mas, dapure.